Prawono ing kalungguhan iki ing sun Begawan Isawa Sedi dadi sarana tumurune Nugroho Agung lan wagi dikukuing praja tumrap para Narendra ing Arcapada. Mula kesuwe anomani laksanen katentremaning petapan utawa aja nganti ana manungsa kang amung ngumban kamurkan yo anomani iki kustoaken dawuh Kanjeng Tuhan. Bondo negara kanggo kuwadham dhewe. Rangkep. Yo ngaceprik ora sak kakean wus. Apa-apa? Wis rugekne negara triliunan. Jare pertama jebul pertalik kok opos bangsa bajingan.
tuwek ritek sik iso perang le aku le. Ayo ngejak pirang ronde. Ngejak pirang ronde. Ini lho mantan siden. Oh iya. Ya. Ayo. Mencang dadane. Wah. Ayo, apa rubuh ke negaramu? Orang nganggo prajurit, nanging nganggo arak, candu, apiun, kabeh wis padha teler cakemmu. Sun keliling hangu lagi Puspita medem indah kang wani
Sidering taman non sekar warsiki Boyoto jatuh krami uget sabuto bel-bel Gus Ndoro kula mengapa bagus Ndoro Janaka titik saking tepunging Wimbo Jaiting Netra cetha yen dika ingkang mangke nedeng nandhang Sungkawa kula ngertos ingkang dika penggalih boten wonten sanes kejawi namung penandhanging para kawula ingkang rinten dalu tansah poyang payingan anggenipun ngupaya uga ngupadi wastra Gus para kawula sambate narunapung panalangsane tandas balung mekaten dereng rampung kebarung sadengah papan ing Praja Ngamarta ketaman bencana banjir bandang lindu lesus lir prakempa ruhara tumpuk matumpa-tumpa ibaratipun wonten ingkang ambarung sinang wonten sadengah nayaka praja ingkang kewantun nglikuhake bondo negara kanggo kepentinganing diri pribadi lan keluarga boten paring tuladha malah gawe perkara kawibuan malih para muda tumaruna ingkang tansah uru dhateng arak Candhi Abiyun ngantos tan eling Purwa Buksina Gus najan mekaten nika sampun ngantos cedlarung-dlarung anggenipun kablandang dening penandhang menika wau karana paduka menika sawijining satriyaning praja ingkang kedah anggadhahi watak wibawa sentosa wicaksana lan prasaja wibawa satriya tanpa kawibawan ibarat godhong jatuh haling mung numpal eli kaliyan kahanan dening saranane wibawa menika kedah laku jujur lan tansah paring patuladan dhateng para kawula tasih sentosa satriya kedah sentosa lair lan batine awit wonten ing raga ingkang santosa badhe tuwuh jiwa ingkang minulya dening wicaksana kedah tumindak adil boten banci dembang siladan sinten para kawula ingkang tumindak candala kedah kapatrapan pidana dening ingkang tumindak utama kedah kaganjar ingkang setimbang kalian budi darmane
Dene ingkang pungkasan nggih menika prasaja satriya kedah. Urip ingkang prasaja apa anane boten gunggung dhateng diri pribadi, boten nikulehaken dhateng keluarga lan boten gunggung diri nuruti ubane anepsa. Gus, monggo enggal-enggal cancut gumregut krana sakmenika sampun wonten rontong-rontong pepadang jagat badhe nurunaken nugraha agung wahyu pikukuing praja wonten ing laladan Kutha Unggu. Gemelaring jagat raya katangton Prabanyo Surya Swirat ing samudra yang Wanadri jurang jerun ora sirung Kakang Badranaya nggih Gus ngestakaken dawuh kabeh ucapmu maos mantuk marang parasaning atiku Kakang. Mula aja kesuwen ayu cantut gumregut ngupaya luwaring penandhaning praja Astina mulih. Para kawula enggal waluya jati-jati kemang nirmala. Lan supaya negara Ngamarta bisa utuh anjayeng dawana Kakang. Lakal ngaten Gus. Selak ora mempara nyawang penandhang para kawula cilik lan kahanan ing negara Ngamarta. Mula Kakang aja kesuwen ayu. Putna laku jantraku aja adoh awaku amu tak wani sarubuing landheyan ya Kakang. Wis akeh dawuh Den. Monggo Den kula dherekaken Gus.
Tresnani Gunawan Yayi Gunawan Wibisono kowe sing mapan aning kene ya dipun kakang kudune wis ora bisa sapet jagong sapatemon nanging mergo aku mau nyawang cahya manter ya dolanan cahya kang blerengi mau jebul tinemune adikku sing tak tresnani Gunawan siadi apa bisa nyawang marang pun kakang di nulinjeng kakang mas kang Yayi Gunawan boten sisih anggen kula dulu kula sasih kenten namung panjenengan kakang mas Kumbakarna adikku di Gunawan. Wah. Kunjang kanjeng langit kelap-kelap tondo gincang sampawe gandrung sabarang katul wukir moyak mahing syukur siadi ora pangling barang pun kakang nadyanto wis mapan oleh alam kang beda injih kakang mas nyuwun pangapunten kang Yayi Gunawan anyawang sarira paduka ingkang kadi mekaten saking paningal batin kula cetha kula tingali kakang Mas Kumbakarna dereng saged manjing tetunggilan dereng sembodo saged sampurna nyawiji kelawan Gusti mengko dhisik dasarmu apa dene kowe bisa ngucap kang mangkono lamun to Kumbakarna durung bisa nyawiji marang Gusti nyuwun pangapunten buktinipun kalenggan samangke kakang Mas Kumbakarna tasih mapan wonten ing alam antara saka pangrasaku iki dudu alam antara pangrasane Kumbakarna iki swarga tundha sanga tumrapipun kakang Yayi kakang Mas pangraosipun kakang Mas Kumbakarna mekaten kala wau dawah klintu luput nggih lupute mapan ana ngendi Brawan nun sewu menawi dipun esti kanthi melengi ciptamaya jangka tumitah wonten ing alam padang menika namun tansah
nengenaken dhateng Budi Darmo. Inggih menika mbabaraken sih katresnan dhateng sak pepadaning kita kanthi srana kautaman. Yen nganggo srana kautaman kurang utama apa nggonku dadi titah nalika mapan ana ing negara Ngalengka duk rumuhun. Tinemune mbok arani yen to aku isih ana ing jagating penasaran durung antuk kasuwargan jati luputku mapan ana ngendi Gunawan. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Kinarya mitulungi kacintrakan kasangsaran menika mbetahaken pangorbanan. Inggih menika kanthi srana ngantepaken tekad lan paduka ngrantos sawetawis wekdal sebab Kakang Kumba karo dinten samangke menika dereng saged nyawiji kalih Gusti Kang Maha Suci. Monggo kula aturipun Kakang Kumba karo tasih manjing wonten ing alam antara dereng saged sowan kanthi sampurna ngarsaning Gusti Kang Akarya Jagat. Lawan yang mono aku sepak berangan yo Gunawan. Sopaku sepak berangan yo Gunawan. Wadananira layung kumbal pucem Rangga maratati adikku Gunawan, yen ngono cetane aku durung bisa nyawiji kelawan sing gawe urip. Yen ngono matiku durung sampurna ya Yayi. Injih Mas. Kalenggan samangke dereng sampurna pejahipun Kakang Mas Kumbakarna. Kowe sing bisa nulungipun Kakang para gagih. Tudungna supaya pun Kakang bisa mati sampurna. Sowan ngarsaning Gusti dalanku kudu kepiye? Banjur dalane kepiye? Gunawan, kowe aja meneng wae. Nyuwun duka ngeten. Kula mboten saged dados rana menika awit tekane kasampurnan setunggal-setunggal titah menika dipun tandel piyambak-piyambak. Marginipun Kakang Mas Kumbakarna sanes marginipun Gunawan Wibisana. Yen mangkono aku banjur kudu piye kaki? Seranane iki hitungane kowe sing bisa nyecep kawruhe Kang Marteng Jagat Bathara Raka Wijaya. Menggih lepat nyuwun pangapunten Kakang Mas awit ampreh gancaraken sampurnaning Kakang Mas Kumbakarna kalenggan samangke wonten Brahmana ingkang dedepok wonten ing ukir kutha Nunggu ya menika Begawan Kesawa Sidi ingkang dados lantaranipun Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Wah. Suang tahan terus sumbar. Rindu getar bumi gonceng Kawan Kesawa Sidi Walau dong-dong-dong
alon-alon dikodot layari ingsun. Dan kepareng kene Arya Sena sebelah soroting sanggang pertopolati ing grang wetang ana lain ning lape temah tumlawung sorot lembayung semburat anglir sojane ugarapu narata sunari wangarko nampi siraping pendapi agung hari mesti kaya gajah kaya sinebat liman benawi pramila kawis tinggal gelar-gelar punang sirap labet geya mantora ing soroting wangarko lebni hari pasewakan sang noto agung ngestina tetungguling para kadang Sata Kurawa hanenggih Sri Duryudana kepareng miyos Siniwaka kaadhep para sentana nenggih pepatih negari ngestina saking rasa jenar kekasih Raden Patih Harya Suman ya Harya Sengkuni Datang kantun pasebane pujangga keraton Ngastina Brahmana ing pertapan saka lima nenggih Resi Durna ya Ubayana. Cangkep ing nayaka praja ingkang suwat marak nenggih menika Senopati negari Ngastina nenggih Narpati Ngawangga Prabu Basudarma. Ing jawi andher pasebaning para nayaka jejel riel aben cupit lenggah tanpa selekang kathah samyohanan. Geger kang sami lenggah pianganan sarta ngiri yekti samya sung pakurmatan marang rawuhnya Brahmana ing Talkanda Sang Mahatma Bisma mangkono pangundian semaraning griya kang dereng kawijining lisan
Utama Gusti sasongko kasungan surya Prabanya sungsung koso samyo manusmen sarira Sidhep jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa kapraban dening Sang Harpa Kang Mahambek Martotomo sasat manengen Jawata bangun kahonan sumu ing Menjogi pangapoting duka cita kasrapan tiasing narendra unjuk samining tumitah berbudi bandana raras
sebuah diluwih payu ngono jeneng ingsun nganti sak jebating jaman nun mangki Kanjeng Eyang ental kondo yang kakemben rawuh sarawuh dengan iko wonten ing Sidinggil Minaturata Praja Ngastina ingkang wayah Kriwati katuraken pambagya ana krami liwat pangabekti sayugi kunjuk wonten ing sahandhap padha paduka duh Kanjeng Eyang ental kondo. Putuku bocah gagah Kulung Duryudana ya Ger wis gak tampa ewadene jeneng sira ngaturke bekti marang Eyang ora liwat pangestunipun yang wae gage tampanana ya Kulung Krupati Urawalan pamundi kula kapundi mustaka rumeketing wargaya ing Bawa Laksana mugi kaprayogakna akhiripun pinarak lenggah Duh Kanjeng Eyang. Ya putu kaya wis ora kurang prayoga. Lole bleguduk monyor-monyor. Wana dadi alas dadi wana. Alas dadi tanah dadi kontrakan dadi kos-kosan nek bengi dike mlebokne lole. Sarawuh paduka Kanjeng Penembahan Talkanda kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Penembahan Begawan Bisma. Ya Durna wis gak tampa ora liwat tiba sepadha-padha. Sarawuh paduka Kanjeng Eyang Negari Mestina sembah bekti kula mugi kunjuk sandhap kepada paduka Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Ya kaki Basukarno ora liwat pangestuku wae banyu mili marang jeneng sira. Kawula nuwun iki sarawuh paduka ingkang Penembahan Talkanda kula ingkang abdi kepatihan pun Patih Harya Sangguni ngaturaken pambagya saha pangabekti Kanjeng Eyang Talkanda. Ya wis gak tampa pangestuku wae tumrapa marang jeneng sira Patih Sangguni. Kawula nuwun pangestokaken dawuh Kakang Durna padha becik pratamu Kakang. Lole bleguduk monyor-monyor. Tekanku ora kurang sawijapa. Bijoni kaya beda lawan padatan. Ketoke joglomu anyar, pendapatmu anyar ketoke karo gamelanmu. Iya Kakang. Syukur mangayu bagya. Gamelane anyar iki dianyari joglo pendapane ya wis gawera iki digunakake kanggo adicara sing utama ngono Kakang. Dijuni rak ya sehat to? Iya Kakang. Dijuni rak ya sehat. Ya ngene iki Kakang sehate wong tuwa. Ya aku ngaku ki gumun. Jane aku ki ya manganku ki ya akeh kok ora iso lemu piye ya Kakang. Ngene dijuni. Ora susah gagas lemu karo urune awak. Sing digagas kuwi sehat apa ora sehat ngono. Dadi sing penting ki awak sehat kuwi wis cukup, ora usah dadak mikir lemu karo urune awak. Sing penting sehat ora kena penyakit ngono. Saya-saya penyakit jero sing angel tambah-tambahanane beda karo penyakit jaba ngono. Penyakit jaba ki apa Kakang? Panunen kadasen kuwi diuseri salep kowe diluk ngene wis mari. Beda karo penyakit jero sing ora ketok mata. Contone ya, jantung, liver, paru-paru lan sak panunggalane kuwi ora ketok mata, tamban-tambanane angel, obat-obatane angel. Ngono.
Dadi sing ora ketok mata kuwi tambahan-tambahan angel, obat-obatan yo angel. Beda karo sing ketok mata kuwi wau. Padha karo kondektur karo insinyur, ngono. Yen insinyur kuwi sekolahe larang, mergane sing digawe iki otak, ora ketok mata. Ning yen kondektur, yen perlu lulusan SD wae wis iso dadi kondektur. Dadi apa-apa sing ketok kuwi regane murah, sing ora ketok mata kuwi regane larang, ngono. Ngono ya kan. Yen ngono jumbuh karo kahanan ing pasewakan iki kae para nayaka praja padha pepander. Para niyaga ya padha pepanger, para suwarawati pesinden ya wis padha rawuh. Contone kahanan jaba karo jero, contone sinden kuwi bener kan. Sinden kuwi contone sing jaba jarik kuwi tak kira larang-larange pol ketepol 200.000 kuwi wis larang. Ning sing dijariki lho kuwi lho. Sing dicari iki apa ya oleh 200 lho kan. Nek umpama sing dicari iki karo sing jarike kok larang jarike ya kira-kira kok ya wis dilebut ngono kan. Sampun. Manfaate harus sampun disampun panjenengan bucek kalian Bapak Dono sampun. Nggih, pangapunten dasaripun dangu mboten pinanggih. Dangu kula mboten nyengkuni ngoten dados niki kangen-kangenan kalian wakne Gonden. Ya mawon cukup. Nuwun mangke Kanjeng Eyang Tal Kondo. Sasampunipun satata lenggah. Monggo kula aturi paring sabda tama. Kula ingkang wayah namung badhe nganggo-ngaken jangro nilingaken karna dhumateng Kanjeng Penembang Handra kanggo Spitarum kasiliring samirana mre Larbuka Candra Kusuma Duryudana negara Ngastina iki biyen Ngastina Dukrumuhun nalika sing dadi ratu kuwi swarga ingkang minulya Kanjeng Rama Sentanu Dewaya. Nalika watu-watu Kanjeng Rama Sentanu dadi narendra ing negara Ngastina, negara sing ayom tur ayem. Bareng tak rasa-rasake agung-ageng ayom-ayeme negara mau. Awit kasembuh daya wibawa lan wingite ratu kang hamengkana. Nanging ngene ya, Ger. Saka pangrasanipun Eyang Tal Kondo dina iki, negara Ngastina kahanane saya panas. Beda karo Ngastina Dukrumuhun. Ngastina rasya tentrem nanging semune malah saya tintring. Putuku, Ger, Jaka Pitana. Wong kang sinampiran nyekel kendho kencening pernatan amis bajine kahanan kuwi ora gampang. Mula kahanan yen dadi ratu utawa dadi narendra kurang prayitna bebasan Tegal kang tanpa suket. Mesti Tegal mau bakal ditinggal dening
raja kaya awit raja kaya wis ora entuk pangan mapan ana ing Tegal kang tanpa suket mau. Ratu yen ora duweni wibawa ngibaratake kali kang asat banyune mesti ing kali kono wis ditinggal karo manuk kuntul manuk cangak merga ing kono wis ora ana iwak sing dadi pangane. Semono uga yen ratu kang hambet daksya ing kawulane ora wurunga ratu mau bakal ditinggal kawulane, ratu mau ora dipercaya marang kawulane. Putu Prabu nun sewu guneme Mbahmu Talkondo iki surasanen ya Gen. Nggonku muni surasane semu rada gatelke karena nira ora merga kono yang kuwi gething keburu sengit marang jeneng sira kuwi ora. Nanging ideping rasaku nggonku ngeman marang putuku Duryudana kang lenggah gambar keprabon negara Mesina. Negara Mesina nyewutah getihku bumi kelairane Begawan Bisma. Dina iki sing nyekel panguwasa putuku Duryudana. Mula kowe yang elingke marang jeneng sira kang dadi ratu sak ora-orane kudu bisa tumindak adil ya, Ger. Aja nganti ing besok Ngastina iki rusak merga saka kurang luhure lan kawibawane ilang jati dirining negara Ngastina awit saka tumindake ratu kuwi mau dhewe. Aja rumangsa bungah nyawang kahanan negara Ngastina katon wewangunaning maju. Wewangunan maju kuwi lak wewangunan lair ning batine para kawula Ngastina kuwi akeh kang padha gresah. Awit dina iki akeh para kawula kang padha nandhang kacingkrangan Duryudana. Mula kang saka kuwi tekanipun yang Bisma kang nggawa kabar mau nggawa kabar kabungahan. Ora liya dewa kang akarya jagat bakal mudhunke kanugrahan agung. Dewa bakal mudhunake wahyu. Kacetha wahyu bakal tumurun ing wukir kutha Runggu kang aran Wahyu Makutarama, wahyuning ratu. Duryudana tak jaluk putuku dina iki para gage meswa budi gayuh tumurune nur bating Bang Agung sapa ngerti lamun to dina iki Ngastina isih cinathet ana ing astane Gusti kang murbeng jagat isih dipetung lamun to jeneng sira Duryudana bakal bisa boyong wahyuning ratu kang aran Wahyu Makuta mau Duryudana. Mula saka kuwi enggal tata-tata lumengsir menyang ing wukir kutha Runggu ya Ger. Siang Pantara Ratri amung cipta bubulu kanulyan kaeksi mila katur kang Junda Made Romo Dewane berbagi Kanjeng Eyang Talkondo Purwa Madewasa samendang boten wonten ingkang karempit anggit kula midhanget ing reh dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang Talkondo dados gunggung umpulipun Kanjeng Eyang rawuh wonten ing negari Ngastina menika namung badhe paring dawuh kula kedah munggah wukir kutha Runggu Bupati Wahyu Makutarama ngaten apa pripun? Ya Putu Prabu
wahyuning ratu bakal tumurun ing wukir kutha Runggu. Menawi menawi Duryudana ngupaya wahyu menika napa boten ateges merangi tatal. Lho. Gayuh wahyu kok merangi tatal kuwi sing kok karepe piye, Ger? Ngatasipun Duryudana menika sampun dadi ratu. Mukti Widaya Krati Bahu Dendha kok tasih ngupaya wahyu menika menapa boten tepat menapa boten luput. Putu Prabu Duryudana Wonten dawuh sing jenenge Nurbating Gusti kang winastan wahyu mono sayektine kudu dinasuk dening Narendra. Yen dadi ratu ya kudu duweni wahyuning ratu. Nadyan to kesugihane wis sundha langit ning yen tanpa kanggonan wahyu tak kira ora bakal awet, ora bakal lestari gone nyekel keprabon. Ratu ya kudu duwe wahyu ratu supaya awet supaya lestari nata kawulane. Bupati ya kudu duweni wahyu bupati. Lurah ya kudu duweni wahyu lurah. Dalang ya kudu duweni wahyu dalang. Sing ora butuh wahyu kuwi mung yoga. menawi mekaten kula wawan rembak rumiyin kaliyan para nayaka ing negari Astina. Monggo Bapak Penemban Begawan Dura kados pundi menggah pamawas paduka hangenani dawuhipun Kanjeng Hyang Talpada menika kula wawan. Loleh beguduk monyor-monyor nggih leres ingkang dipun ngendikake dipun andharaken pun Hyang Talpada menika. Madyapada Prabu Duryudana menika sampun nglenggahi gambar keprabon sampun dadi ratu, bondo donya wis ora kurang ning sing jenenge wahyu menika kedah dipun cekel nggih. Ratu sugih yen ora kanggenan wahyu menika leres ora bakal awet, ora bakal duwe wibawa ngaten. Kula sarujuk pun bapa ing saka lima mathuk lamun anak Prabu Duryudana kedah gayuh wahyu Makutha Rama ingkang bakal tumurun wonten ing Bukir pundi niku mau Penemban? Bukir Kutha Runggu. Nah, Bukir Kutha Runggu. Namung kula aturi enget jinuwun tiyang ingkang ngupadi wahyu menika kedah resik lair lan batine. Mengko dhisik Kakang Durna, aku kepeksa sumela atur. Saben-saben jagat nurunake wahyu, sing antuk wahyu kok mesti Pandhawa. Kurawa ora tau antuk wahyu. Mongko Pandhawa lan Kurawa iki lak ya muridmu. Apa ora teges kowe iki mbacin ladan Kakang Durna? Loleh. Kok mesti kuwi wae sing tok andharake dijone? Jenenge guru mulang murid kuwi ibaratake kaya wong tani kang nyebar winih. Dene tanduran kuwi yen ana sing seger utawa ana sing garing. Ya, dadi guru kuwi kaya nyebar winih. Dene muridé kuwi tanduran. Dadi ana sing seger ya ana sing garing. Kuwi gumantung lemahe, ngono. Tanduran seger ateges lemahe subur, yen tanduran garing kuwi lemahe cangkar. Mula ora ana guru kok bedak-bedakake marang muridé. Ana tetembungan sagalak-galake macan ora kalu mangan gogore dhewe, sagalak-galake guru ora bakal mentolo marang muridé dhewe. Lan ana tetembungan sagalak-galake dalang ora kalu mangan marang sindene dhewe. Cukup ngaturi keng panuwun Bapak Penemban. Paman Pati harus nganggone kados pundi pamawas paduka. Kawula nuwun inggih, Ger. Pun paman menika wong tuwa.
mirengaken rumiyin nyaring-nyaring rumiyin nanging saking pamawas kula mbok menawi kula beneh kalian para ingkang sami rawuh lak kenging to beneh penemu ya paman ora dadi kaya apa-apa nah nggih menawi saking pemanggihipun pun paman paduka mboten sisah golek wahyu lho apa merga sinuwun Prabu Duryudana menika sampun mukti wibawa Nyakrawati Bawindo gitu sampun dadi ratu mesine sing pengen Wahyu Makutarama niku pawongan sing pengen dadi ratu sing durung dadi ratu lah panjenengan sampun dadi ratu wis mukti wibawa cobi panjenengan presani adi-adi panjenengan para Pandhawa saben antuk wahyu saben-saben oleh wahyu oleh kanugrahan cobi uripe kaya apa tasik brewu tasik blegedu paduka Prabu Duryudana sampun tiyang urip teng alam donya menika napa meneh tiyang kakung menika sing penting duwe bondo sing akeh duwe jabatan sing dhuwur tur duwe prameswari gitu wong lanang iki sing penting duwe harta tahta wanita tembunge desa duwe diklik karo teman wanita yang baik kaget aku kaget ngedek-ngedeki dijun niku lho sing penting niku dados wong lanang nggih wis duwite akeh duwe jabatan dhuwur gitu duwe bojo ayu tek pinter bayi lho niku lho penting oh penting nah niku mrila kangge napa gitu panjenengan kok dadi brangkangan teng Gunung Swelogiri mudah dikerep jingklong nggih halo teng praja mawon enak kepenak menakne awak mukti wibawa Nyakrawati niku atur kula Adia Trisang kapirangu rinangkul kinempet kempet dosa ngertaning tawon Iblis Hares Sures Loko Suto Dedek antuk tidak jempol kula kalian paman semuli kula cocok kula matuk kali aturipun paman Patiharu Sangguni mestine sing golek wahyu niku wong sing uripe sing klambriangan sing pengen jabatan pengen dadi ratu mongko Duryudana ing sampun dadi ratu mukti wibawa Nyakrawati hambau denda Nalendra sak negara Ngastina Nalendra sak indenging bawana sedaya sami iring kaliyan wibawane Prabu Duryudana sugih bondo sugih bandu apa tetap rangkangan golek wahyu yabrak apa Jojo tapler kinetap supaya yang siripi jojo bang mawingo wengi Litra konca nguntaran der ngidep nyamangolo cokro Proponam berapa beranang Pindo kembang murawari bang Pindo kembang murawari
sinupet merang segedeng muruk dahanane kowe adalah jebul kaya mangkono penemu Duryudana. Umpama kowe kuwi kawula mbok menawa ora dadi sabab merga kawula kuwi mung murba marang uripe dhewe, nanging kowe kuwi Narendra, kowe kuwi ratu. Ratu Mono kalungan Samirya sinampiran pangkat duweni kewajiban mulyake para kawula cilik. Ning kowe malah mulyake kowe dhewe lan keluargamu, kabukten para Kurawa isih seneng ngumbal lan uja marang Angkara Murka. Monggo kowe kudu eling ana ing alam donya mau lumaku hukum papat cacahe. Sepisan hukum malam kaping pindho hukum adat angka 3 hukum negara, dene kang angka 4 ya kuwi hukum karma utawi hukum dharma. Hukum malam kena diseranani umpamane panase srengenge nganggo caping basa ora panas, udan payungan rampung. Angka 2 hukum adat umpamane sawijining desa adate kudu slametan golek kebo, amarga kebo saiki wis langka tur regane larang, uga bisa diseranani tuntut gedang disikili papat kanggo prik diwenehi sungu kuwi wis muni kebo. Angka 3 hukum negara saya-saya hukum negara Ngastina. Nadyan to kudune nampa paukuman merga luput nanging matane pinter micara tur duwe duwe kala mangsa bisa merucut saka paukuman. Nanging yen to hukum karma utawi hukum dharma kuwi hukume tumindak nandur munduh nyilih kudu balekake, utang kudu nyaur dadake duwe. Kurawa rina wengi tansah ngumbar kamurkan muja marang kesenengan, ora urung bakal munduh wae penggawe. Putuku sepisan maneh, ayo bak kanthi munggah Gunung Kutarunggu, gayuh Wahyu Makutarama. Panjenengan kula boten ngambali ucap kula. Sepisan kula boten purun. Ping kalih kula wegah, ping 3 kula boten butuh wahyu. Weh lah kaya mangkono cetane. Yo kowe wegah nampa warah nampik marang pitutur becik. Bola bali yen gugu omongane Sengkuni ya kaya mangkono dadi. Wong ing endi papan yen ana Sengkuni ora bakal tentrem kahanane. Yen ngono ora ana gunane Bisma ciklu-ciklu ana negara Ngastina tak rewangi nerweteh tembungku muncrat ibuku. Jebul ora mbok gugu. Yen ngono aku tak bali marang Talkanda. Yen sak bungkurku yen pancen ora kena tak eleke kanthi becik, muga-muga alam sing bisa ngelingke sapa sing sedya hayu bakal nemahi rahayu. Namo Duryudana alonan dekani Nun sewu Yai, ampun rebutan suluke nggih. Kok iso muni bareng yo piye? Kok epel kabeh iki? Nun sewu Yai Duryudana, keparenga pun raka ing ngawangga lemah bengkah nyela-nyela sawetawis. Purwamadya wangsana semendang datang karepin menawi atur kula menika wonten klenta-klentunipun pun raka nyuwun agunging samudra pangaksami. Saking pamanggihipun raka ngawangga kang raka sarujuk sanget dhateng aturipun Yayi kang Eyang Talkanda kala wau. Nyuwun pangapunten nadyanto Yayi Duryudana sampun lenggah keprabon jumeneng nata ing Ngastina, bondo donya boten kekirangan nanging kalenggan samangke. Ngastina betahaken Wahyu Makutarama minangka daya katentreman, daya kamulyan dumateng sagung bebrayan para kawula dasih.
Lamun to Nyai Duryudana mboten kersa minggah ngukir kutha Runggu keng Raka ngawangga pribadi ingkang sagah boyong Wahyu Makutarama kunjuk paduka Nyai Duryudana Wahyu Makutarama kagem para kawula dasih ing negari Ngastina. Nanging kula boten mutus paduka kula boten butuh wahyu. Nadyan to menika sampun paduka boten betah wahyu nanging menika sampun tanggal jawab kula Basukarna ngrumaosi dadi senopati wonten ing negari Ngastina. Sampun ya iki sampun kula aturi pinarak lenggah wonten ing Ngastina kewala keng Raka ngawangga nyuwun pamit kula ingkang badhe boyong Wahyu Makutarama wonten ing Tirta. Yoga malih kinarya paluti Surya Putra Yarpati ngawangga Dor Prabani Arya Sangkuli ampun didekake tindake Kakang Nermati Pasukarno keparenipun kados pundi sinuwun Rikna Prawadya Bala Jagaruna kok menawa panca kaya pengiwu aja lampu mujiwangi lan Rikna para kadang sata Kurawa munggah ana ing Gunung Kutarungu lho lau gawe boten butuh wahyu ora golek wahyu lajeng Kurawa Dharma Wisata seneng-seneng cak mulai ngaten kula badhe mindah gunung Kutarungu kaliyan para Kurawa beta gamelan pelok slendro komplit sak campur sarine beto sinden sing ayu-ayu gitu yang perlu beto biduan pokok dari Ngastina utawi wonten ing laladan gunung Swewagiri utawi Kutarungu menika papanipun adem gitu dalane munggah mudhun hawane adem atis pun niku kula gadah pemanggi mengke Kurawa mriko seneng-seneng gitu lajeng buka warung-warung nah warung-warung menika mangke sing dodol para wanita-wanita adol jajan nggih menika jajane bikang sing iso jigang gitu tahu sing iso guyu tempe sing iso awe-awe lho niku aduh, bola bali sing jenenge dijulike mesti rusak Kurawa rusak. Apa tuna usah nyarirane sudah tidak. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh paduka Anggen Duryudana. Artomarmo, kula wonten timbalan tekan dawuh sinuwun. Buparno kapengan padha ngantung simbol jenenge ingsun kundur angkaton. Kaya ora ana dawuh maneh Artomarmo. Niki apik padahal pasilan. Sebagian katalika musya dawuh pangandikane Sang Buminata sigra kundur angkaton yen Cirandra sumurup ubayane.
Thank you.